Peang nggo kamerane ngon sapa to, Sis? Keke nyewa ramangka yang takon, sepenting dhewek iso foto-foto. Apa peang iso moto, po, Sis? Sepele nek mentok motoke, nyongke biyen tukang foto nganten. Ha ngeri jebol peang mbiyen tukang foto nganten. Ha cepet iki nyong foto. Ha itu mapan tak foto. Itu bergaya neng, metenteng po priye ngono. Lah metenteng terus, tahan ya. Wis po kurang to, Sis, kok suwi? Sek. Ono kesalahan teknis ke. Padune ra iso kok menika kesalahan teknis. Sabar, sedelit. Keke opo to kamerane kok peteng ke? Jan kesuwen ki fotone tak golek status kok. Sik sabar delete. Keke asline nang opo ya? Wih, kayak do foto-foto kok rajek to? Ha cepet iki kerene jajar karo nyong men difoto Siska. Ya, matuk nyong nak kon foto ki. Kene ke. Peang gaya kodhok ngene iki. Lah. Lah ngono ke pasti gaya kodok yang kita ayu tenan. Tahan ya, tahan. Priye to Sis, wis po gurung tel mau kok ora mak cekrek-cekrek ke. Sik. Ke priye to semau kamerane kok peteng ya ke? Pil mau kono aku wis Siska ke apoto ra sida-sida. Maklum to kamerane nyewa. Apa kamerane nyewa? Ndelok to tak benahe nanyoi karo kamera apal. Aneh-aneh samangke nyewa kamera, nggo nyengke namah ono. Ke nang opo ya ti kamerane semau kok peteng terus? Delok tak benahi nyong. Nak wong katroke ramang cok gaya-gaya nyewa kamera, tutupe ra buka kon ra je peteng. Kok kamerane ono tutupe barang boti? Ya ono, keke tutupe wong kok sangke ra pengalamane. Hanyong pancen ra genah ndak ti. Cepet-cepet piang tak fotoake, piang gaya kodok. Kaya kodok apa? Raimu kuwe sing kok kodok dolan nang kamera ra iso.